Rek dibeki kotak duit tok ya. Dadine sing iseng bayar. Sukarela. Nanti bejoy, ora kita. Elah. Kata-kata Pak Failan. Ya sing penjari ngombe Mario ya. Yo. Tak enteni morone kok ra moro iki. Kayak kudu rono jane Mbak. Peh repot. Kayak repot lah saya wangi-wang. Putku ya lan ya. Coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama dengan saya Namang Wulan Family. Jangan lupa di subscribe, di like, dan di komen. Guys, sorry ya, aku nggak masker soalnya wajahku dulu. Mari perawatan deh iki. Jadi ini harus pakai ini. Kalau dia kan udah cantik. Nah, Maneman. Yo, kudu dikemer nih. perawatan larang-larang yo. Terus panas-panas. Dengan siapa kamu? Ini Mbak Megane ning Hajah Megane ning Salika. Terus iki arepe ngeteri donat Dari Mbak Septiana tadi buat Pak Lan. Soalnya lek ini kan wis 3 lansia. Dan saiki ganti Pak Lan. Ganti Pak Lan yuk diterni. Pak Lan enek apa ora? Enek lah Pak Lan ra iso mlayu nek ndi panggahen. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikum. Loh, ora enek ra iso nek ndi tapi iso mlayu. Pak Lan. Oh iki dolanan. Kok kalau. Wah lah enek bos Edi bae. Lho kok nggowo ngene aneh di? Kan. Kok ora kok nggowo rombong? Oi, Joko Klepat adus, guys. Jaya. Jaya Klepat adus. Kok nggowo rombong, Ed? Iya, Edi kan vaksin. Walah, Iki nganune vaksin. kok nggowo ngenean? Kok didusi ya? Heeh. Kok delok ya? Mati aku. Mbok dusi, Ed. Udah apa ra? Udah apa ra? Lah ora tak Ini donate bapakmu ya. Oke. Masa gelem ngedusi, Ed? Mbok gelem mbok dusi? Kayak nang dhuwur luweng ngono lho, Ed. Ngelingi lembian diomongi ra kena ngono kae lho. Junjungan nang dhuwur luweng tak bonge ngisore. Ed. Tak bonge ngisore kayak nang dhuwur luweng kono lho. Pak Lan. Aja kemelet makane lek enom iki. Tuwek mare kaya ngene iki. Mumpung dhewe iso kemlelet ya Pak Lan. Ra apa-apa Pak Lan, saiki wis ra iso kemlelet tok. Kae polno kemleletmu. Saiki ora didus, anake wis status dhewe. Ngendi Clara? Sopo kae? Enek wong nyapa kae? Ndelok ya. Ya. Ketoke enek wong anu bangun ngene Mega. Bangun apa? Bangun cinta no. Pak Pailan anu guys, apa iku jenenge? Di kapakne diumbah. Wah, aku ngerti. Ini apa? Bangun, Bok. Oh. Ya, Lagi sapa wong wedok ge? Gendong-gendong ge. ayo. Kak, ora niat tok kuwi atra yo. Lah iya. Ayo ngeget tak briefing. Ayo. Aduh, enggak usah ya. Kah males. Sopo iki? Mbak Indra. Beh, males ra sida, Mbak. Engko ah. Ya, Ya. Tendi iki. nyene anu sapa marani Clara. Hah? Ya. Engko. Males. Cih gendeng. Sik. Iki arepe briefing nganu, sapa iku jenenge? Clara, guys, kita, guys. Besok endi to? Jene nanti to ngono? Nendi to? Kayak nggih klambi ronge ketok ra. Deloken sik. Saya nemen wi. Enggak nemen ya. Nendi? Nyapa? Ditanya apa? Ditanya peneng kali. Ngising. Ngising. Nyisal dulu ayo. Ayo. Kemajuan gelem ngising nang kali biasanya kan nang emperan. Kok iso nek ngemperan iki lho. Yuk. Kita lihat
Duta lagi ke pesing-pesing ning kali, guys. Kene iki manteke diweki kotak duit tok ya. Dadine sing iseng bayar. Sukarela. Nanti bejae ora ketok. Elah. Ih. Waduh dong, Mbak. Mbak Mbak nggo bantrot lho. Wita ini mambu teko kene piye? Ki nek bantrote Mbak dijebrak apa iki bantrote Apa ini? Mik? Ndok, Enek sale neng enggak? ora nek jajane sakire nggawa wonge. Lah iki Iki dele. Kamu ngarani sapa ta? Marani sapa? Itu. Kok enggak kelihatan? Ya. Ayah. Dari mana? Wajah etok ae, wajah etok. Wajah etok. Kan nanti nggak keluar tahu tainya kalau dilihatin. Ora ngaruh. Ora ngaruh tai didelok kira metu. Lah iya. Ora nek pengaruhe. Mbok De. Renia Mbok De tak omongi. Yuk kemana kita? Cariin coba Kak Nanu. Ayo. Kuncing 3. Loh, ayo di rumah dulu. Nganten di rumah dulu. Nanti. Engko tak golek gaden motor tinggi cah telu ya. Dadi nek iso wira-wiri telu. Goncengan telu. Lah mu olah ora karo dutae Mas ijen porong. Wes. Mene piye? Bode. Piye sehat? Beh, Mbok Dek kejeglok iki lho sikile abo. yo, Awane mangeki maju kok omah yo. karo gendong restu. Lah aku arep wis kandalan terus wis lek ini babu. Heeh. Mbok tambani pisan, Mbok De. Tambahan minyak. Awon minyak kayu putih. Yo. Tapi mari to. Wis anggo tapi iki nggih ngene sik luar. Oh. Enggak nangat. Depane nggo apa Mbok Dek? Ya, ayo. Tak deloke. Jangan Dek, ceripeng gedang, Dek. Ora enak ceripinge gedang. Turane diknane ya. sale-sale. Sapa Oh, sing ya. gawe Mbok De? Nyah, iki bagiane Mbok Dek. Sapa Mbok De sing gawe? Gawe 5 resto. Nyah, wi. Gedange dhewe. Heeh. Yo saya. Yo. Mbok Dek ra doyan tapi kan. Enggak. Enggak. Yo, i. Sarapan nek durunge sing ndok tok. Apa-apa ya. Enak. Merong ndek iki. Iki wis enggak kangge Mbok Dek. Gak ya Tak gawane ya? Gawane. Yo. Panganan. Aku mau lek go. Marek kok yo. Jangane ndok mawes sing tok. Asupan arep jangan liyane. Jane lerong ndek iki. Empon glondonge men mentah. Gedine palit. Enggak, sak jebone jebok arepe. Jebokno Mek. Ayo pe. Ayo pe Enak, lah. jebokno ae. Enggak usah demok kene. Tak ini ngepet. Mana? Ada. Mau kamu mau? Enggak. Karo apa? Enak. Dan yang ngono kuwi ya. Ya Mbak De. Pomo tuku yang ngono kuwi. Heeh. Wis rada mateng ngono kalau sedang. Heeh. Kamu tekan Mbak. Hah? Iya, ada pek ngoncan uang. Ini baby. Ini ya. Dan ibu. Heeh. Ada apa sih Nara? Ini. Karo Aisyah dijak nang pantai aku megah. Ngapa? Hari wang naik gila kadung saku kono sametan wis dilok-lok ini. Yo. Aku talen dulu. Susune sing ra ketok ngono kuwi ah. Yang bagus. Ya. Sing sopan ya. Ya. Enggak Mbak sih. Ndak omah ya. Ndak omah. Emang mbok de motor ra kena ban rantune mane-man sekoke aku. Arepe enggak de motor sing tinggal wong telu.
Tuku ya ra mungkin ra 18 juta. Ya Mek. Lah yang gede ya. Enggak ada sing diape brene to? Paling tongan. Jane enggak ada enak mending. Ya. Ana? Iya kayak ini. Ya, Airnya tanggi setahun. sama. Ingin Dani? Orang kan ini uang. Pak Dani toh? Jangan apa? Pak Lan. Ya, Darimu makan gadean. Wah, enak ya? Enak. Serius? Bisa kata kana? Ya. Tak bean. Belanan ya. Kena enggak lagi bandalan nang telu lek Nmax. Ya kena toh mesti nih. Kak, mau? Yo, enak enggak? Abi wis iso toh pamane bandal aku numpak Nmax. Kok? Soalnya aku enggak iso numpak motor Nmax. Ya apa? Enggak aku wani wedi tiba. Nah, Hah? Allah, nggak kayak anteng-anteng kok bisa nyetir, mbok deh. Dadah ngomong anteng-anteng. Ademu nyapa tanggo tah loro ki? Ya iya, lagi tak baliknya jadi enggak. Enggak. Mbak. Tarik. Cuman we. Angrepoti mong bite ngene. Nmax dah nih lho iki. Lah kan iki dalane yo njlurung. Tekono Dani engko ya. Piye iki wis iso? Sik to, munggah sik. 1 2 3. Yo. Yo. Wis ban mbok deh. Yo. Mau Dadah. tanggo ning dine. Dadah Mbak De. Ya. Wong isenge ditutne lho ya. Cuwin tanen jan nek karo duta kok padha sayang ngono to. Kajiane arep tak sabene godhong kelor. Pak Kati. Ngene dia. Ndi bocah emang. Mbah. Gene Pak Lan to? Nyileh sulak, kok sulak apa sapu ae. Enggak apa? Nyaponi kene? Ya wis sak sermen apa ana sik. At, Enak di. tokno bapakmu. Iki lho Pak Matok natok. Lha ditokne ning kene lho. Saya tak golek ini sapu. Arepe tak pepe nang tengah ratan ngono tak entas sesuk. Ora enak ah. Nyileh sapumu geni ya to? Sapuku teles no. Nek Delok sapune. Edis sing mburi mbah-mbah. Enak ra? Sapu kuwi teles nek ngarepan iki lho. Teles bes. Soalnya kan tak ndek ngepel ndek iki. Tapi iki kan enggak nggih turu kirek to Pak Lan? Enggak nggih turu kirek to iki? Di sapumu nek ndi? Digi nyapu ngarepan. Pak Lan, calon bojomu wis ngambruk ya nek nyapu ning kene. Halo Pak Lan? Calone bojone sampean wis ngambruk. Pak Lan rais soter kok. Iso ta? Cek iso. Sik iso ngene. Saiki iso? Hah. Nyapa sik. Mikrofonmu Mek, tokno Mek. Sik to kose. Met ya Pak Lan. Piye cerita Pak Lan? Tuku jamu kan. Aku di kejalan mlaku anu. Lah tuku jamu aku jamu kedulu kesehatan lah. Loro tuku tak jamu sorengat. Oh, sore ngate, Bos. Sering jengat. Terus? Kelar sing ngene kleru sing jamune sorengat kuwi. Oh, terus? Tau be mari. Saman mari? Langsung mari malahan. Mari piye to? Semari bisa mlaku penak awak penak ya. Kuwi kapan? Wis suwin ngono wae. Ngono kuwi, Mbak. Mau tak tukane sore ngat ya? Pak Lan kan tahu gejala stroke. Oh, Gejala ambiyen cek lekas ngono. Lah terus mari ngono. Ditukokne sorengat. Oh, keliru. Sing tuku iki Terus? karo jamu kesehatan di gawe
Nek sorengan iki tak ombe. Tapi sampean mari. Mari langsung mari. Tak tukokne sorengan tenan iki tuku. Gendeng. Lah kan awake malah penak enteng. Lah pas ngombe. Ki kebulan kuwi pas enek. Lah kok iso jengat tenan sapa sing mau kon tanggung jawab? Ya awakmu lho. Gendeng. Tapi lek iso sek geleme, Hah? gelem tangi. Panggah. Nah, iki ngen-ngen panggah tapi Ora tenaga enggak mendukung. Oh, tenaga enggak mendukung. Ya kemelelet iki kan olah to masih ora nek doyone ya to? Heeh. Sehat to tapi saiki pisan. Sehat. Kan wis disapu lho kok ning ngarepan Pak Lan. Lagi nanti to. Adi sarapan paling lek mbah-mbah. Oh, mbah-mbah. Bah untung sampean ki duwe anak beneh apa meneh anak murah beneh. Lah iya. Sapa sing ngurusi? Melonek. Mbok Girah. Oh, mbok kira. Untungnya anak mungkin beneh ya Pak Lan. Heeh. Ora beneh ngono mumet. Mbak Sarina kan rene ta kayaknya. Mah kono ya. Terus Hampir mah kono ta ya. mbah paling mahku pas menep paling. Mah lu ngambale. Terus Jajal mlaku Pak Lan. jajal belajar. Ora iso. Belajar. Iki lemes iki. Kira sih Ora. kunci iki. Lucu loh Pak Lan sampean nganu ning kursi roda disuruh mega. Kayak nganu apa cerita-cerita ning Indosiar ngene lho. Nyapa? Oh iki lagi. Jenenge apa wi? Takdir yang kulalui karena aku suka selingkuh. Lek Pak Lan enggak selingkuh wedok enggak sih? Enggak, aku di bujur atau selingkuh lah. Tapi Lepas. sampe- Kayak kayak anak apa penak nih. penak jajal ya sampean. Tapi rasa pengen anak ya Pak Lan ya. Cuma Pak Palan kan wis ra iso to, Mbak. Halo. Hai. Berarti niki ogah-ogah ngendi iki ya? Ogah-ogah endi? Mesakne lho. Ya Pak Lan. Pak Lan harus mbak adepne rono mek adep nang idul ben apa ngetan ben kena keselorot sengenge Apa? sampean. Ngendi? Pak Palan jajal tangane diengge ubah jajal. Sisi se. Enggak. Blas. Blas ndak kena, Padahal dia nak ngenek-ngenek nih ben kena. tapi pangga nggak kena. Ah kena. Lek disetrum nih ngono apa ngene Pak Lan? Trem listrik itu dah. Ben setrum nih ben kaget ndek. Disetromne ya Pak Lan. Gak. Disetarekne. Kayaknya tahu di nganu di terapi yang serengat kayak Heeh. kayak gudeg nyut. So sampean Oh, Kan kroso terusan yo. kosong. diterapekne. Wis makan nih? Udah pakai telur. Telur apa? Kak Mega. Saya aku arep nganu tekon-tekon Pak Pailan. Pak Pailan, sampean kata-kata tinggi wong-wong sing kemelelet saiki, sing tukang ombe, sing tukang medok. Wi ana kata-kata kabeh dadine ben do mari. Ngono kuwi rong ngene jawaban enggak iso mari ngene lek rong koyo aku. Ngono Pak Lan. Kata-kata Pak Pailan. Ya sing penjani ngombe Mario ya. Rapen koyo aku. Aku kan koyo ngene iki dadine ya an. Sing tobat mumpung rong kadung. Tobat wong kadung. Ya ora ya. Loh, nyapa iso Clara sing diomongi. Ra tobat ra. Katane Pak Palan suruh tobat tok. Oh, duta kan tobat jarene Pak Lan. Duta. Cairane ana awakmu. Bisa dikongkon awak. Heeh, berapa doa ya Pak Lan? Padha ae. Tapi semisal mari sampean duwe nazar apa Pak Lan? Pamane mari sampean duwe nazar apa? Najan ku tak netoni men. Lah apa sampean ra tau dinetoni to? Enggak mesti. Enggak mesti. Kayak budal kerja ge.
budale. Apa? Sanyo. Lurung dadi ket kae. Lah sanyo mah kulon. Sanyone dadi siji. Lah iya, oh Iya. ket karo Nek sanyo dipindah. diempakne kan lampune ya kan to, Pak Lan? Oh, heeh. Dandane di Pak Lan alise sampean kok putih to yo an? bagi sepuh. Sampean sepuh ya? Pak Lan sampean kelingan ra pas nganu nyanyi-nyanyi ning kafe karo Elsi ngono ki sik kelingan. Kalingan makan. Hah? Pak Lan ra dadak diajak budal dhewe ngintip. Ora ana ajak-ajakan iki lek musuh Pak Lan ngintip. Ajak-ajakan. Sampean biasanya tak sadol apa lek budal ning kafe? Ala biasane ya sawah ya Pak Lan ya. Lek enggak ngono ya trites-trites mburi omah apa etan omah ya Pak Lan ya. Ngaji di orang ngatur nek melarat ta ya. Wah, iki lah. Iso ngemek-ngemek apa? Hah? Iso ngemek-ngemek apa? Awak encen. Ya Allah, saiki wis ra iso ya Pak Lan sampean ya. Ya sing sabar, Pak Lan jeneng menungsa ya ora panggah nang ngisor ya ora panggah ning dhuwur ya to. Heeh. Apa ngerti saiki duwe lara sok diparingi sehat. Ya to Pak Lan? Amin. Tapi sampean cek pengen sehat enggak? Pengen lah. Pengen lah. Sampean tahu eling enggak duwe kesalahan ning sapa ngono Pak Lan enggak? Rumah saku lah, jangka rumah saku ora duwe. Tapi sing nilai kan Sing tak salahi. sing tak salah itu apa sing nang dhuwur. Sapa sing nang dhuwur? Sapa Pak Lan? Genteng ya? Oh, pelapon. Ayo Sama sing nang dhuwur. pelapon. Oe. Ibu? Ora to. Saya ngejar ibu jarane. Nanti. Oh, Mbak. badan karo awakku. Lah iya. Tak Peh enteni marane kok ra mara iki. kayak kudu rono jane Mbak. Peh repot. Wayahe mara. Kayak repot rasae wangi-wang. Putku ya lan ya. Coba, Mbak. Ya lah ndang mari ya. Heeh. Kek nang mahku. Kudu rono jane Rono ngindang. ye. Syukur san. Heh? Berikut. Wis, brukut tok tapi urung anu. Ora didopoke wangi ngapusi ya. Piye jadi ngewangi. Tanggane ngono ya rasa ngewangi kang pagi mara. Enggak isin ngono iki. Kan tak kangau. Heh? Rasa wangi-wang piye? Enggak isin ra wangi wang. Ora.